Boleh aci baru. Wah, kamera ya. Main itu padahal wes dilap nih terima terima tadi nek bulu jene kocak ana karat bentuk aja enak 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 tadi itu enak gede tadi ya. Nah, iya. Ini masangan kan sini. Masang ra kowe. Siji wis ora. Yo masang iki yo ben pasang. Sing ngendi iki? Sing kene to, kene to.